ngene metu to. Gelegean langsungan. Hari ini Aduh, memanjakan. Lho kan sing loro ya iku dipijet ben penak. Iki tanganmu jan nukuk-nukuk ngene. Iki tutorial wong pijet padu karo sing dipijet. Kiran, teman-teman semuanya ya, hari Minggu saatnya memanjakan tubuh. Ada Ya. yang tanya Ran. Ya. Mbak Linda Aldawiyah. Mbak, cara bookingnya kalau mau pijet piye? Nanti dikasih nomornya. Ya Ngapain? gampang toh. Ngapain gawe GoPro barang? Gak apa-apa. Oke, temen. Jenenge wong pro. Iya sih. Tukang pijetnya tukang Indo. Aduh. Ya, aja sampai wong Cina, Mbak, bojoku langsung ngaceng kok. Masa sih ya? Ragu hati enggak? Takoni kok. Nah, Ya ampun. Wong kono do ngaceng kowe dhewe ora ngaceng. enggak blas. Kok iso lho. Aduh. Aduh. Malah mungsot. Malah muset. Kok ya enek. Muset dudut. Kan wong sing mbok critakno nang pinggir dalan iki lho. Oh iya. Ngocok. Kae. Lah kae wong Bambang wae ngatek kok kowe ora. Sing ora tak sentuh wae. Lucu nang ngarepmu. Ran. Ana sing komen Ran. Piye? Mari Mas Sandro terus aku ya antri. Waduh. Tarifnya Fuyan, tarif sama nomor telepon kasih. Kotak amal tak cepane sing gedhi nggo kotae. Kok kota amal? Bertarif kok kota amal kok iso. Aduh, kan sedekah, Bro. Ya, bertarif kok Aduh. kota amal. Guys, pokoknya seru-seruan. Tapi tanggal 23 engko masak apa? Enak sing masaran. Enak masak. Heeh. Wis tengok-tengok. Iku. Duh, Mau mepel war iki. Halo. Halo. Mas. Selamat malam. Gimana kabarnya sehat? Kabarnya sehat. Alhamdulillah. Oh ya Mas Sandro, begini, Devi katanya hari ini suruh ke rumah sampean ya? Terus? Terus si Devi nggak tahu nih exit C mananya, kan dia masih baru tuh. Lagi saya aja udah lama di sini, nggak tahu nih exit apa sih? Terus aku harus kayak gimana, Mbak? Aku harus jemput dia. Aku harus jemput sampean. Oh, ya bukan begitu. Maksudnya sampean ada di mana? Saya di rumah. Saya di rumah. Diamond Mansion, exit C belok kiri, jalan perempatan ada Baleno. Exit apa Mas? Exit C. Exit C. Cuk, exit cuk. Exit cuk. Tak. Cetok. Aku ki terus terang aja exit C ki yo aduh yo. Aku ning D, malahane Sogo. Lah Sogo kan burine lurusnya Sogo mburi iku kan ya sik C to, Mbak. Ya. Ning guri Sogo. Lah Sogo iku nganu lurus Sampai- iku kan ngenemoni sik C to. Sampean masuk exit. Kene aku sing ngomong. Mbak. Exit D ya. Halo. Sogo ya. Halo, dengerin dulu. Halo, ya. Dengerin dulu saya ngomong, dengerin ya. Sampean Ya. kan sudah di exit D. Itu sampean D. lurus nanti akan ketemu exit C. Oh. Exit Dari D. Sogo ya, dari Sogo ya. Enggak suruh masuk ke dalam cari C ada. Enggak, sampean Oke. jangan Exit D ke, aku nang D ke. Aku tak foto kok. Exit C, Mbak. Woi, exit C bukan exit D, goblok. Ngomong apa? Nggak, Masuk dengerin. jembatan biru ae. Sama Dengerin. jalan Sing goblok ki sampean, Mas. Aku wis ning exit ning jero, aro-aro kena dadine goblok-goblok ki wong. Iki exit D aku, Sogo. Dari Sogo kemana? Ojo gobloki wong bisik to. Mbak. Wong jenenge ora ngerti ki ya kudu dipayi arahan sing bener, ojo goblok-gobloki wong, Mas. Yo, dari YouTuber ojo koyo ngene ah. Rungokno, Mbak. Kerja sama, ayo. Rungokno, Mbak. Rungokno sampean ki rungokno wong ngomong sik, rungokno. Ya wes, Ya. goblok-goblok Dari- piye? Dari Sogo iku sampean metu to, jalan teng-teng kae ngerti ra?
Arah teng-teng ngerti ora sampean? Nah, iku arah Ah. jembatan biru. Kan nek jembatan biru dari Solo itu Wancai kelihatan. berarti kane. Arah ke Wancai. Ora, Mbak. Terus. Rungokno se jembatan biru iku, kono wis nang jembatan biru iku sampean telepono, nek wis nang isor jembatan Ketemu biru lho Baleno. ya. Nek wis ketemu Baleno nang seberang jembatan biru iku kan enek Baleno to. Nah, iku ada seberangan tuh, seberangan nah kan sampean nyebrang. Ku nek wis teko kono sampean telepon ae wis, ndang saiki mlaku kok. Ah. Oke. Iki sampean sapa nek bojone? Wes gak usah sapa ae, sing penting sampe teko kene lho, Mbak. Ya udah, soalnya goblok-gobloknya Mas Sandro biar sih iki bocah nangis. Dimarah-marahin Mas Sandro. Ya ket mau di Aja aku lah. soalnya ket mau ditidona ora mudeng-mudeng bae, wis omongi Ayo exit. jenenge bocah anyar, wong udah ketepon kene wong aku sing taunan ora ngerti. Ya wes sampean masa ora ngerti jembatan biru masa ora ngerti. Ketemu ning MTR mungkin ketemu. Leon ketemu ning omah yo arek anyar priye wong aku yo ora ngerti kok wis sama Sandro. Siki mlaku apa ora? Anu lah. Siki mlaku apa ora? Ya wis engko ae lah, kapan-kapan ae lah. Ya wes, bye-bye. Ya wis. Sing putus sapa? Tak ditorene. Goblok. Emang goblok wong tak mengesit-esit ora. Masa kok suwe ora ngerti taunan nang kene? Enggak, dhek ka mau iki salah metu MTR. Lek wis salah metu MTR exit E, arepe nyang C, otomatis kan bingung. Lah gak iso. Tapi terkecuali gak dhek wis metu MTR kos BB langsung C, iku gampang. Kan muter mlakune. Ya, sih, Arah-arah rata-rata kan nang Victory, kono ora nang Victory, jembatan dah. biru, ha? Victory ya. Heeh. Lah Itu Victory. kan mlaku rene to. Lah iya kan kok dhewe wis nang Sogo berarti kan kene wis nang Sogo. Iya, masalahe sing duwe butuh iku dilempar-lemparne nang wong. Iya. Sik, cara booking tiket ame nek Tiket apa KTP? KTP enek mana? Darling, anak baru itu dibantu sama agen atau majikan dan agen Harusnya. itu pasti bantu, nggak usah kita. Lah ngapain? Iku kan wis Kalau agennya nggak bantu itu berarti dia udah dibookingin. Heeh. Cuma nggak ada tempat, mungkin Mbak Eko nggak diomongin apa piye kayak gitu. Makanya kita kasih linknya, suruh masuk, suruh cari kan kita Alah, pasti butuh, alah, kan kita pokoknya butuh sih. paspore. exit sih wae ora mudeng kok. Siapa sing butuh paspor? Ya kasih linknya sendiri suruh booking loh. Endi linke? Suruh no linknya. Tak wei. Wong cari exit aja bingung apalagi suruh booking. Booking sing kiwet. Anak baru itu baru pertama kali di Hongkong itu agent yang akan bantu untuk booking Lah ID. iya nek umpamane urung enek kan pasti booking meneh tuh agent iki. Wes Ran, pijet lagi Ran, relax Ran. Ayo ganggu ae nang wong lagi gendaan. Darah tinggi. Kan lagi diturunkan darahnya jadi tinggi lagi deh. Mbak Susi ya, selamat pagi Mbak. Kita ada di rumah ini Mbak. Mbak Titin cantik. Weh, Mas Andro lagi dimanja-manja. Manja dia. Secokakan bunga-bunga dan tuwek. Tulane njiplok. Enggak sih nggarai tambah ruwet iku kan arek iku mang. Yo enggak. Dari yang pertama itu yang udah bikin ruwet kalau dia fokus keluar exit C, nyampe exit C foto. Kan udah gampang rutenya. Ya yang telepon pertama yang punya urusan itu, yang nggak mau fokus dengerin. Lah iya, Pengen jaga nih mengharapkan orang lain nonton DE. ya berusaha sendiri ya. Toh. Mm-mm. Paruan bro saiki. Apa nih? Wah nih, Heeh. biarlah udah tua Ran. Dia sudah tua. Kalah ratu bro. Ora penting mbok kalahno ora masalah. Kaya ngono. Lho lah piye? Wong cuman mbok kalahno ae lho terus Kalah na rambut iki heran. Nek kalahne duit mending akuran. Iya ta? lho ora apa-apa malah nek awakmu sugih aku malah seneng toh. Uyang-uyang loro pantesan darah tinggian. Baru ngombe bet anjing. Hari ini, Lanang tak padu ini. hari ini mandi. Lah mau kayak ora mandi nang kamar mandi. Oh, kayak tang.
Cek dino iki nek metu lah. Kak. Hari ini panas njobo. Panas. Panas. Tinggi enggak usah. Aku udah istri ini langsung ngetongi. Mbak Ima Ega Pati, silahkan untuk WA ke saya Mbak ya. Pertanyaan sampean hanya bisa untuk dijawab dalam telepon. Pertanyaannya ini darling. Josan J. Yuli tanya, apa bisa proses ke Hong Kong kalau suami tidak mengizinkan? Mbak, nek aku yo Ya jawabannya ya Jawabannya piye? tetap bisa. Terus? Tapi resiko berantem sama suaminya itu tanggung masing-masing. aku biyen ora. Tapi sebaiknya sarannya kalau suami nggak ngasih ya jangan berangkat. Kan istri yang baik. Wis, saranku ngono ae. Saiki nek ngomong sarane istri yang baik, oke. Tapi apakah suaminya juga suami yang baik? Nah, itu aja ditakokno nang aku, Lek. Pertanyaanmu keliru nek nang aku ngono iku. Takone karo wong iki. Ya iya no. Lah aku kan Nek suamine wis mapan yo nyaporane yo Lek yo. Yoi. Wis ana duit, wis apa wis apa jenenge kecukupan. Loh lah ya Apa? tadi kan aku ngomong. Kalau proses itu tetap bisa, Bisa. ya. Hmm. Tapi persoalannya keutuhan rumah tangganya dia, ya kan? Terus Sambungan saya. izin sama suaminya nanti kalau ribut karena saya ngomong kayak gitu toh. Kira dijabuti kabeh kowe ora ndek rambut. Wis bene. Ya gak njaluk surat izin suami Ran? Kak, aku mbiyen ora dijinin nang Mario. Terus? Enggak budak. Nah, ini contohnya. Ini contoh manusianya. Enggak budak. Dan duit akeh. Oke. Kok iki sing wong lanang. Wong lanang iki apa butuh bolongan. Tapi dhewe ra golek duit. Ya, telat dijini ra apa-apa. Bubaran yo wis. Ngono ya, nekat ya? Iya no. Lah sing awake dhewe perjuangne apa anak ta? Lah nek duwe anak, nek urung duwe anak ya boleh diane. Wong lanang iku kita jadi baik istri ya kalau suami baik. Kalau suaminya jelas. Kalau suamine sakit, terus ekonomi kurang, piye Ran? Ya kuwi ya pilihane bojone oleh lunga apa ora? Terus? Ya kan? Lah nek dhek nganu kae dhek gelem ditunggoni ngantek mate. Ditunggoni tok. Tapi ekonomi kurang ya Ran? Ekonominya kurang, ya kan? Yalah aku ya pilih budal lah. Kayak Mbak Evi kan. Mbak Evi kan ngono, bojone loro, utang pirang-pirang. Bojone cuci darah terus. Ya kan? Akhirnya deh ninggal. Nah, itu boleh. Itu boleh. Nek kasus agama itu boleh. Ya iya, akhirnya Boleh. daerah lunga kan utangnya sama nganjur utang. Boleh. itu Anaknya boleh. mangan kondi. Ya ngono. Boleh itu. Biarpun sing lanang berat ya tetap harus melepas karena dia bisa nggak apa kan. Sakit ya? Iya iya. Mun Mbak Evi orang setahun tinggal. Bojone? Mbak Evi dia Chris. Si nurunya aku pas aku kecelakaan. Mbak Evi sih saiki njogo kuil kan? Iya. Jadi Mbak Evi Meninggal ya? meninggal. Cuci darah terus. Kan? Utang kono, utang kene, utangnya akeh. Lah nek Mbak Evi ra lunga. Apa kebayar utangnya? Apa anak iso sekolah? Iso kuliah? Kan enggak. Nah, aku nek ora nekat lunga karepku dhewe ya apa aku iso ndek omah. Otomatis dibalang ning rono rene kaya mbiyen. Nang kene di sungkrah-sungkrah nang kono di sungkrah-sungkrah. Gelem ah. Anake ra sekolah, ra iso sekolah, ha? Mangga nekat ya? Lah iya, aku nyuruh tanda tangan bapakku, Pak. Aku tinggal ada duit, tanda tangan no. Dan masane enggak diijini terus ngomong ibu. Tunduk ngono le. Ya tunduk nek awakmu digepokan duit nang arepe kowe itu. Wajar.
hajar, guys. Karo Al-Gojol hajar. Kene bensin rusa saiki lha iso apa-apa. Mangga iso. Mangga iso ra. Saiki ya ngono ta aja. Kowe balik aku ora mbok kei sertifikat ya sik rabi ya. Justru kan. Enak. Wes, sapa sing takokne, Buyan? Hah? Kan sing takok. Lah iso dipegat sih, Mbak. Ngono jarene. Yo aja. Terus gak oleh ya. Yo aja, kecuali sing lanang. Dek, aku wis semua awakmu. Oke, wong wedok aja disiki. Ngono. Iya, aku karo bojoku bertahun-tahun. Yo pegaten aku saiki. Langsung jujukne nang Purwokerto. Karo surate. Oke, jalan. Wong kene ngenteni 17 tahun kok, Cuk. Sapa sing ngomong ngono? Mario. Ngomong pegatan. Dhek sing ngomong ya wis. Iya. Yo gilani nek gayaku lho. Lah iya, bukane dhewe yo wis tak pegatan kudu. Ah. Ya wis aku pegatan. Surate wis dadi jujukne Purwokerto. Oke, wong aku wis ngerti wis lanang yang manuke ya kan. Aduh ya. Ora tanggung jawab. Magat bojo wae ora godak, ora tanggung jawab. Ya aku lah sing tanggung jawab. Saya ini laki dan perempuan. Jadi laki-laki oke. Perempuan oke. Jadi double ya. Double fungsi. Double fungsi saya. Siap. Jadi yang bojo oke, jadi buat nyawi oke. Tukang pijet beres. Beres. Beres lah. Beres. Beres. Enak itu nasi itu. Aduh, kono. Ini sampai Aduh. 17 tahun lah aku ngenteni, Bro. Aku wonge gak belum di sini. Ngomong kos BB XC ra ngerti dilokno goblok gak trimo. Wes ora usah dibahas. Aku mangkel. Gak arek TB ku asline mangkel. Piye wong kuwi? Lah jenenge TB, harusnya kan Wes ora usah dibahas. wis ora usah dibahas. Bahas liane bojo pegat malah enak. Iya, pegatin. 17 tahun tante ini. Pan ya kayak ngomong. Tapi pas aku pegat jaluk duit ra? Heeh. Heeh. Ya lo berat apa yang diperautul di jembute wae. Lemah aku ya tuku dhewe. Kudu boto siji wae ora kok njaluk. Dhek wis korupsi karo aku ora nuntut wis syukur kok. Njaluk duit enek iki. Mene sampean. Gelem dibayar duit. Enak di wong lanang apa di wong wedok ra? Aku aslinya wis ngene iki carane mendingan aku biyen lanang. Ya kan? Wis karuan metu lanang ngono ya. Lah iya. Ora usah dadi wedok. Dadak ngeten barang ya Ran. Lah iya wis rekoso dadak ngeden. Ora duripi. Dadi ngripi. Jirene tulang rusuk. Gak no? Nah, ini tulang apa jadi tulang? Lah nek sing gelem ambek awakmu kakean mikir. Lah kok tulang rusuk iki malah Ah, tulang gile. bongkokan. Kira arepe diyane wis ditinggal budal, ayo. Salahe sapa coba? Iya. Mangane aja nyanyi. Iya. Begitu bapakku gelem ndang langsung ora kasih. Wis lak ilang neh. Aduh. Mbak Ima Ika Pati. Wis direkam, Lek. Iya. Masalah, Lek. Ki ngomong apa ae mau ya diedit. Ya Allah. Itu kan pijet-pijet. Aku 17 tahun nanti deh, umur 17 tahun nanti pisah. Karo yang tersayang. Ya orang tersayang, oh iya. Kamu tak tidur di foto nih. Oh. Kamu nonton Mario toh? Enggak. Mario. Weh, gawe opo gak usah gak penting saiki pijet. Sek, tidur nabi ki sabar tok gitu. Sabar itu disayang Gusti Allah. Iya. Kita pas ijab. Ijab. Oh, ijab panusan. Yes. Iki. Mario kuwi. Iki yang tersayangmu. Apa arep nikah iku le tak telepon ya. Heeh. Kayak kan iki. Lah ganteng temen. GR lek ngerti ra Dek. Terobati no rindu muran.
Dek langsung mari ngono kan ngomong masalah Depa iki nikahno ngene-ngene terus Dek langsung digletakne HP-ne aku ngomong karo mamake akhire. Dipikire aku, "Mak, Mario ndi aku ngomong karo Mario?" Mamake gitu golek cowok cepet goleki. Boro-boro balen Ran. Hah? Boro-boro balen iki kok. Dikaren enggak lah. Balen gak iso nih. Masa? Aku ini. Oh, banyak anak arep balen ngapain buang ya, Bro? Wis gua kok baleni gitu. Baleni yo nek anak perubahan nek wis oke. Dek wis mobile telu lah, balen ayo. Balen sorone ya. Lah ya balen kok soron neh ya. Yang penting sih wis. Genah kene oleh gaji ya ta, Bro? Yuk. Untuk kali ini saya setuju dengan pendapatmu. Amin, alhamdulillah. Akhirnya ada persetujuan. Aku soalnya begini, memang kan saya tahu kerja keras Anda. Dan seperti Anda, bagaimana Anda diperlakukan. Iya. Saya tahu itu. Makanya untuk kali ini saya Setuju ya. berpihak kepada Anda. Amin. Masih Yang- ada yang yang- berpihak ya Allah hari ini. Yang nggak berpihak ke Anda adalah ngekei mangan garangan. Nah, itu saya tidak berpihak sama Anda. Wah, saiki gak. Saya kira berarti wingi ya. Ya kan sampean ngerti dhewe lah. Dia tek ora arti ngono lah. Dari hari itu saya selalu ngobrol sama istri saya. Wah, cah Terus- goblok, terus- cah kentir. Terus cah diem, ya gendeng. wis kok ngenteni ae nek dhek wis cerita baru aja dhewe ngomong kok sangkakno awake dhewe ngene-ngene ngono ngana-ngana kan ya gak enak ngono lho ngerti. Karena kita tahu siapa Anda gitu. Jadi ketika Iya. Anda masuk ke dalam lubang jeratan itu piye? Lepok nang kono. Ah, piye carane wong iki gendang apa jenenge On. mentas. Ngono lho ceritanya. Karena tidak sedekat apapun dengan teman apa manusia kan kita tidak boleh mengintervensi. Nggak bisa masuk Ya niate kan kene ya apik ya. Kan kita enggak tahu. loh. Karena Karena Anda nggak tahu dan kita tahu gitu loh. Persoalannya Anda Lah iya. sudah nggak mau tahu lah kan repot. jenenge kan lagi jatuh cinta. Nah, Ya udah tahu jatuh cinta ya tahu. Jatuh cinta berjuta rasa. Ya tahu tak belani. Iya, wah aku belani turun nang Victoria Park ya toh? Lah demi apa? Apa? Demi apa? Enggak sih sebenarnya. Enggak demi apa-apa. Wis mau demi apa? Enggak demi itu. Enggak demi cinta? Enggak. Nah, ya terus demi apa? Apa? Demi apa? Bukan demi cinta yo. Lah terus awakmu ora demi cinta? Ora lah. Berarti nang Hongkong ora demi cinta? Yo ora lah. Terus Ora demi apa? masalah itu. Nah kan melok bojoku. Jancuk lah ya. Terus bojomu iki teko-teko dadi bojomu ora demi cinta demi sapa, Cuk? Hah? Suwi-suwi pengen tak remet kowe. Pojokne wong iso. Dhewe di pojokne ra gelem. Ora. Case-nya beda. Nah, case-nya beda lah. Kok case-nya beda piye to? Saya itu bukan demi cinta lah. Demi apa? Cinta itu kan sudah di awal. Lah kan ya memang seperti itu, wis cinta kan sembarang. Lah awakmu saiki nek ditakoki yo, ditakoki karo cinta, ya kan. Cintane Karo sapa? Mario. Jawabanmu piye? Mario. Jawabanmu piye? Wis ora enek kan? Ya aku nek umpama Enek ora? Jawabane enek ora? iku saiki. Ayo enek ora? Lah kon ora takon sawakmu saiki. Lho enggak, tak piye? kei paribasan. Enek ora? Jadi perjalanan hidup itu sudah cinta itu cuma di awal. Ya iya padha Di wae aku dalamnya juga itu gitu. sudah di Pertama dalamnya di cintanya awal. naik ke level tanggung jawab. Wis meneng wae kowe. Cinta itu levelnya hanya di depan. Emang iya kan aku karo Begitu garangan di itu ya dalam. di awal tuh. Bro. Begitu di dalam itu sudah tanggung jawab, terus kesetiaan, Ya iya. saling menjaga itu wis di atas.
levelnya wis di atas cinta. Makanya ketika kamu ngomong bilang demi cinta, ya ora. Awal-awalnya kan demi cinta, Bro. Ora. Kayak. Ora wong aku nguber-nguber setahun demi cinta ya ora diwales kok. Ya berarti kan Pak enggak senjatanya tetap berjuang toh. Apa? Kita kan tetap berjuang toh. Yo gak terus akhirnya wonge goleki yo budal ae yo ngono. Ya berarti kan demi cinta. Wis tak anteni kesuwen kok aku, wis ngenteni suwi kok. Ya kan aku ngenteni nang Indo. Ya toh Pak ngenteni toh. Lho, lah jane tak takoki yo sida ora ngono. Nek sida bablas, nek ora ya wis kan ngono. Lho kan tak